Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun pasrah sumarah lan sumindhi dumateng Gusti ingkang kagungan panguwasa ngedapi-dapi. Gusti Yesus anggenipun makarya sansaya sumunar, sansaya kawentar wonten ing pundi papan awit pakaryan dalem estu nengsemaken. Gusti akarya kawilujengan dumateng kathah tiyang lan sabda dalem menika nggih estu adamel bingah, adamel tentrem kathah tiyang. Yen kula panjenengan bayangaken temtu Gusti Yesus dados pribadi sing luar biasa. Kathah tiyang lajeng ketarik pengin pinanggih, pengin tepung kalian Gusti Yesus. Lan pranyata boten namung tiyang janma manungsa. Roh-roh awon lan roh-roh awon kemawon ugi saged ngraosaken kados pundi panguwasa lan kawibawan dalem. Waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih roh-roh awon ugi taat setya dumateng dawuh-dawuh dalem Gusti ingkang penuh kawibawan. Mila menika nggih saged dados tulodo tumraping kula panjenengan sami kados pundi mbangun kawibawan wonten ing gesang padintenan. Temtu kawibawan menika boten gumantung marang jabatan utawi raja brana kekayaan. Ning kados pundi kawibawan menika saged kabangun awit panunggilan kalian Gusti ing saben dintenipun. Kula panjenengan dados tiang-tiang sing bermartabat, sing gadah kawibawan merga caket rumaket kalian Gusti saengga anggenipun bangun gesang padintenan, anggenipun tumindak lan bangun sikap menika nggih ngetingalake kasaenan lan katresnan dalem Gusti. Boten ngemongake kepentingan-kepentingan pribadi ning kawilujenganipun sesami. Mila menapa kemawon lan sinten kemawon ingkang ngarubiru ngribeti kawilujenganing Allah marang umat manungsa kedah disingkiraken termasuk dosa. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 1 ayat 21 ngantos dumugi 28. Pinuju dina Sabat Gusti Yesus mlebet ing sinagoga ing Kafarnaum lan banjur mulang. Wong-wong padha njenger ngrungu piwulang dalem. Sebab anggene mulang penuh kawibawan ora kaya para ahli kitab. Nalika samono ing sinagoga kono ana wong kasurupan roh ala sing bengok-bengok. Sri Yesus saking Nasaret
panjenengan wonten urusan menapa kalian kula? Menapa rawuh panjenengan menika badhe damel tiwas kula? Kula mangertos panjenengan menika sinten. Panjenengan menika Sang Sucining Allah. Nanging Gusti Yesus nuli paring deduka, meneng minggatos saka ing wong iki. Wong mau nuli diuntang-antingake lan ditinggal Roh Allah. Kabeh padha gumun lan takon tinakon, apa to iki? Kok ana piwulang anyar? Mongko dibarengi panguwasa. Roh Allah ditundung mangkono wae saknalika kok manut. Suwuring asma dalem enggal sumebar tekan ing ngendi-endi sak wilayah Galilea. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus anggenipun mulang menika dipun tampi dening kathah tiyang penuh kawibawan. Menika tentu dados inspirasi tumraping kula panjenengan. Awit yen kula panjenengan tingali jaman sakmenika nyuwun sewu lan nggih dados kaprihatosan kathah guru-guru benten kalian guru-guru jaman rumiyin menggaing kawibawan. Yen guru-guru jaman rumiyin umpaminipun rikala kula tasih TK, SD, SMP taun 80-an menika estu dihormati dening para siswa. Kula tasih kemutan yen guru rawuh wonten ing sekolahan para murid do mlayu methuk lan nyalami kanthi penuh hormat terus nggawake tasih. Lan yen Pak Guru utawi Bu Guru menika ngendika paring nasihat dirungokke tenanan lan anggenipun ngrungokake ya kanthi sikap sing hormat, ora nyambi-nyambi, ora omong dhewe lan sapanunggalane. Ning guru-guru saiki karo murite sok-sok ora digagas. Gurune rawuh ning sekolahan ya wis murite tetep dolan dhewe, omong-omongan dhewe lan paling ya mung say hello kalih gurune. Kepara malah saperangan sekolahan gurune dadi among tamu nang ngarep sekolah wis baris murite teka disalami wolak-wali ing jaman. Lan menika tentu dados tantangan tumraping para guru anggenipun nuntun didik para murid. Awit kathah aturan ugi ingkang mbok menawi ngalang-alangi guru anggenipun didik para murid. Saiki kula mireng ora oleh jenenge tumindak kasar marang murid-murid. Yen murid-muride salah utawa nglanggar aturan, ngunek-unekake utawi omong mawi tembung kasar wae ya ora oleh dianggep nglanggar aturan. Gurune mengko malah iso dituntut yen muride ora trima utawa tiyang sepuhe ora trima. Menika tantangan. Pancen zamane berubah ning tetep kedah wonten pranatan-pranatan dasar relasinipun antawis guru lan murid. Gusti Yesus jejering guru tentu saged dados tulodo tumraping kula panjenengan sami. Mirungganipun para guru anggenipun didik murid-muridipun. Ingkang kaping kalih anggenipun Gusti Yesus mulang menika nggih mawi kawibawan lan panguwasa. Dilalah rikala ing sinagoga Gusti Yesus mulang wonten sing kesurupan Roh Allah. Naminipun kesurupan Roh Allah mesti ya nakal, mesti ya ndugal lan ora manut aturan. Mila Gusti anggenipun bangun sikap dumateng Roh Allah kala wau kanthi penuh ketegasan.
meneng minggato saka wong iki. Menika salah setunggal cara anggenipun Gusti Yesus ndidik tiyang kathah rikala semanten lan para murid dalem. Naminipun Roh Allah menika lak mesti wohe ya Allah. Mila kudu ditindak tegas, aja ngasih kompromi, aja ngasih ya wis ora apa-apa, sesuk meneh aja dibaleni. Nek mung kilaf mbok menawi ora apa-apa, ning nek naminipun kerasukan Roh Allah mesti ya anane mung piyawon lan kabeh sing Allah. Mila menika nggih dados kawicaksanan tumraping para guru anggenipun menilai karakter, sifat lan gesangipun para murid ingkang dipun didik. Nek pancen wis dipengaruhi Roh Allah ya kudu tegas, aja ngasih ora wani nindaki sing ala-ala. Merga apa? Wedi karo aturan, wedi mengko ndak dituntut, wedi mengko ndak disalahke malahan. Mila kula panjenengan kaajak supados anggenipun bangun gesang kados pundi tansah pitados ing Gusti Yesus sing ngasta kawibawaning Allah, asung kawilujengan lan gesang tumraping kula panjenengan. Mila menapa kemawon ingkang dados piwulang dalem, monggo kula panjenengan tetepi lan leksanani kanthi penuh kabingahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.